Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngeleke Tatin ngoten niku, mbok Tatin iya ngene introspeksi dene omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek ing wong lambe kula sing lincip, sing lunyu, sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mrene kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku. Kowe meneng ah. Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki, wayangan iki nek ora tak rambuke. Kok ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dora aku. Lah kisruh ngoten to. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek kula ana kowe Tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mergo kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng wae. Lah saiki aku arep adol apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke ya ngene gentine, Mbak. Duh,